Berat niku mengendali nafsu. Paling berat di. Dados perang niku sing paling abot di merangi nafsu. Sak derenge nglajengaken mirsani video sak jangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video sak lajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo dunya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Nggih. Mula nak nuntur rambut bayek di taruh di miki apa teko tanggane. Duh, adike wis turu burung. Dereng, Mbah. Kudu nyawurino aja ngampe disalahne omong. Wis adus surung, Nduk. Dereng iyam, padahal siram, ini iyam. Kadang dipelok-pelok nih. Yang gitu, marah kok salah. Kadang dipelok-pelok, ulung. Yang gak ngerti nih, uka-uka ewang ini. Dereng iyam. Geyek, derek, geyek. Ngerti ini pun sah, pokoknya marah ini sak bener ya mawon. Tepak ya. Lah mungkin nak ngudang anaknya, nak sakit, tanah agama, dikenal agama, jomum tok. Aja kok ditembang-tembang nih. Napa nek nak lagi ngudang anake nggih disolawate. Mboten jane lagu India mbahku. Lah sakniki aja dibanding-bandingke. Saing-saingke. Nggih. Nggih kenane selawat mawon. Mengki nak bayek niku rak dereng iso ngucap. Nggih. Modal utama ponco ndriyane bayek niku utama simpusi namung kuping. Nggih nggih. Lahir jenger mripat durung roh. Pangrungu. Cangkem urung iso ngomong ning kuping. Ngetekam nggih. Mula lair teng diadani, dikomati, dikenali dibalik rek Gusti Allah. Nggih. Mula nalika ngudang anake kecil niku digudang liwat agama tunar agama. Lah kan yen ora dewe golek ilmu lak awet lahir sampai mati. Kajenge mengke manut plak ku kadewasane kordat urip kadewasane niku nek ndina golek ngilmu ora sesuk nggih kathah dugi saking sangat terus tareka dilakoni akhirnya hakikat nek hakikat manek namen mun ngerti makrifat mun ngerti ngoten ngono Bang. Selama perjalanan panjenengan ngudi ngilmu padhas ngilmu niku paling berat itu ketika lampah nopo mengendalikan nafsu amarah nafsu sing bijak jenengan ketika niku nopo sing di lampahi nak mensorak mesti sak rak mboten ajeng ya bahasane wong dikene labil iman pasang surut nalika awake lagi kesalah kesasar ucap lan laku niku ndang nyebut mawon teng Gusti Allah mau istighfar yo ngaku. Ya Allah, kula lepat ing pangapunten. Dadi sing paling berat ngendalikan nafsu. Nggih, sing paling angel abot niku ngendalikan nafsu. Nek bicara mboten mboten ngon? Nek bicara niku kan. Bicara nafsu. Mboten saged niku sandangane urip Mas. Sagede dikendalikan nggih. Dikendalikan. Nafsu niku anggere cek urip jadi nafsu. Tasya kedunungan nafsu. Nggih. Lah nek wis enteng rika, enten malih. Enteng rika antun menyesal mawon. Berarti ngeten ketika piyambake sadar melampai kaluputan ngucap niku astagfirullah. Niku sing paling utama. Jadi ngarep kula masen awake namung sak kawula kok kayaan dosa. Sing luwih apik niku istighfar yo ngapun salah. Bagi kedalan sampun perintah istighfar rabbakum innahu kana ghafaro. Tegese pipun Bapak. Ya, yo ngapura Gusti Allah. Awit Gusti Allah moho ngapura. Tetep di pengapura. Untung ngapura. Gusti Allah moho ngapura kok. Namene pun moho ngapura. Meskipun lepete kula sak gunung? Mboten to. Sak gunung rak ditung cilik, gunung nek diukur dhuwure pirang kilo. Pun. Lah mbok dosane sak okay banyu segara di ngapura. Nggih. Mboten. Carane nyuwun pangapunten pripun?
nak lewat ucapan nggih astagfirullahaladzim yeah. Mikir bahasa Arab yeah. Nak cara Jawa ya Allah kula nyuwun pangapun kula lepat nak bar ngoten niku aja nggo mandek ning lambe prilakune diwujud ditimbuh nek karo ucapan upamane kula ngrasani jenengan nggih kok aku ngrasani mas itu mosok kancaku tak rasani dhewe ya Allah pantun terus dipraktekne kesalahan kali Gusti Allah, kesalahan kalian konco. Aku untuk ngapur, ojo domong nih salah. Untuk domong salah, jadi fitnah. Mama nih, duit ini kan gak ada sepeda motor. Lah kalau nuri, kalau untuk ratingnya mama nih. Sampai nggak loh, rating gue sopo sih nggak sama. Tak pegel kan nih? Lah kalau nih insaf, lah gue untuk ratingnya masih dewa gitu. Kalau untuk ngapur, niki sebagian pendapat ulama ojo diomong nek kesalahan. Nek nah, kesalahan niku dadi masalah. Pokoke yo ngapa aku njuk ngapus pira kok petaku njuk ngapura. Wis padha-padha. Nek angel niku tersegesang nek pun anu meninggal. Mati ora usah njuk ngapura nek nek mati dosane ae. Wis mati ora usah dadak menyesal mesti nafsu ya niki arek menyesali ya. Wonten menawi kita gadah luput sesami menungso nek mboten jabat tangan mboten dipangapura. Nggih niku. Niku tak dosa sami gak adam gak sapa mung. Mangkane kula praktekne wau jenengan gadah motor. Kula serik nggih urip. Kula untir ratinge dak mati. Nggih. Lah padha pegel niku. Nggih. Oh nek jeneng pegel iki bahasane wis neko-neko. Terus kalau insaf, oh iya, emang dari kancaku mas, aku tak mungkin ke piye. Mesti pegel, mesti gelo. Woy apa? Apa ini? Sekolah kalau mau mas, berapa aku juga ngapura. Ini sebelum utama diomong nih, jani salah. Ini enak jadi masalah, jadi petaka, aja diomong nih. Kirim bang jadis masalah. Oke. Paman nih, mas, montong gue sementir, ya aku, oh tanah jajinan, wujud, wajud, tetek, nah, ini dijaga nih. Gitu, ukuran yang dia betul sami. Kesadaran. Jadi sebagian ulama ini kan iya itu ngomong ini jadi cukup juk ngapura ini ngomong jadi omong salah eneng sih berap ulama apa salahmu kudu mbok omong nih lu ganteng terserah kita pilih si bundi tergantung kira-kira nak jadi ini petaka aku lu apa ya putih juk ngapura saya sedanteng gak? Iya saya sedanteng ini sing luwe bener ngaku salah tuh juk ngapura sing paling bener. Sing mboten sah niku mboten gak ngaku salah, jaluk bener moh jaluk ngapura. Ngoten ngoten. Napa maneh sing nak domone sampe kapan pun gak akan kumaafi. Lah kok Gusti Allah mau moh ngapura manusa nek kemlinti. Ah, dhewe niku kaya niku bareng film Dendam Malam Jumat Kliwon. Nek nak film lambe payu. Ngoten niku. Lampah ini kan paling berat itu? Iya, berat itu mengenai nafsu paling berat di terus perang itu yang paling abot di merangi nafsu contohnya jenian kali keluarga pun keluarga sampai ini bergadah anak buju itu nah, kadang-kadang orang kali ini gak pasaran yayang tadi yang jadi buju ini anak salah keiti kudunya meripat malah salin otomu gitu nah dan itu berarti mengendalikan itu sing anget pulau simpulnya kan Mbakung sedunggo ya pentingkan jenengan itu kita harus mengantungi kesadaran diri iya yeah. Sing saya niku sadar diri basa Jawa niku iso metani awake dhewe aja ndelok alanian lah kedah niku pados pembimbing napa guru ngoten napa derajat piyambak kesane sing sae tetep pados guru entuk ilmu keng pundine betul lewat guru nambah entuk ilmu mengke nembe dilampahi dipraktek sakniki kan napa niku kathah buku kathah Google belajar guru teng Google niku saya mas, saya. Ini nak mbun moco Google. Saya ini modelnya nak nopo-nopo YouTube lah. Lah niku mangguru ini teng sinten sih mang anggap niku ngerti. Ojo langsung dibocor. Dereng kan anak niku leres. Maksudnya bahasa Jawa tempilai.
bener wong karo anak bener. Bener. Rong karo anak bener. Contone napa? Bener dereng karuan bener. Dan salat niku rak nggih sae to, ki perintah salat. Lah salat niku kudu ana mbon di jadwal wektune. Nggih. Saben salat ora ape. Ning salat subuh tek luhur kira-kira payu mboten. Oleh mawon, oleh ngene kira-kira gak payu nggih. Nggih, nggih. Lah ngoten malih. Kula jenenge tukang rokok. Nah, niki ngerokok. Niki sing lumrahe rak liwate cangkem. Ning sedot kenging nggih kenging to jane. Kenging. Nah, niku maksudnya bener mboten bener. Nggih, kadang napa niku basa anu dupe awake penak engko salat dhuwur kan sekawan rakaat to, Bagus. Nggih. Dupe awake penak dadi 8 rakaat ngono. Nggih, sak gendeme pamane. Nggih. Nggih. Sing sing genah niku ngelamain napa mawon sing tepat guna wegale lan papane lan itungane. Dadi nggih bener bener maknane ngoten niku. Sampeyan wae pawena salat dhuwur 8 rakaat. Sesuk nek gak salat wis tak salat iki ngene. Mboten niku. Nggih bali niku tiyan niku nak ampun saged ngrekso nafsu masyaallah. Oke ngati-ngatine Mas. Kang ngati-ngati ini, buang ini sing apik rumangsa akeh salah, rumangsa ora iso, aja rumangsa iso, aja rumangsa bener. Bisa, pripun iku konsone? Bisa rumangsa? Bisa rumangsa, aja rumangsa bisa. Ini basa Jawa niku simpel kok Mas. Ning ditafsiri masalah ora entek-entek. Iso rumangsa aja rumangsa iso. Bagi dibalik kita Gusti Allah wau. Nek nek rumangsa iso berarti sombong. Niki ngapunten Mbah, ingkang terakhir mbok pilih untuk dawuh kagem kula khususipun lumebet penonton yang dari luar dawuh tersambung selamat bahagia dunia akhirat itu lampahe napa nggih ngeten nggih niku disimbolne awake niki rak klebet titah Gusti Allah ingkang pinunggul dipun paringi sarwa genep kita kedah pinter nggunakake napa ingkang sampun kita tampi kangge Gusti Allah kita gesang alhamdulillah nggih beberean sing sae kalih sesamene kesang bahasa keren itu sifat tasamu, toleran, pengertian, tenggang rasa itu dombeni sebab awake mboten iso urip ijen mboten iso nyukupi kebutuhan dhewe nak mboten saking bantuan pihak sanes niku sepisan pokale dan sampun ngantos supaya dateng Gusti Allah sebab sumber kesang kula saking Gusti Allah napa mawon majengem ngadu napa mawon nyuwune teng Gusti Allah iya kana butu waya kana stani niku sing angel kemriku insyaallah menawi saged ngoten niku najan salah mboten ngatos keblasuk-blasuk ora kedelarung-delarung tidak terlanjur-lanjur ndang tepat eling namun eling ndang maos ikhtiar sebab awake niku namung sak titah namung sak manungsa niku dados dateng kanca sederek keponakan putra wana sinten kemawon menawi wonten kanca ingkang lepat menawi kita kuwowo dipun imutaken menawi boten kawo padosian tiyang sanes kening mutaken utawi kita ndongaaken pami kula jenengane ajeng menawi rak sungkan riko mesti dadi masalah pados tiyang cocok kali jenengan tur kula mboten diam ya Allah nirang tulung hamba jenengan pandangan dalem dateng margi jenengan ya Allah niku pun dakwah lan kedah saged ngenggoni iso rumangsa aja rumangsa iso niku simpel mawon insyaallah ngoten niku kedah mong tinemong tuma tinunggal.